Pun kersane jero niku Mbah, mawon mboten napa-napa. Nggih. Yang empah niku. Enak motore lho ya. Nunggu teng kasur napa tenan Mbah. Enak motore. Nunggu yang di? Oh, bisa. Yo. Assalamualaikum Mbah. Paring asma sinten? Sumini. Nggih. Sumini. Kali sinten nang mriki? Putrane Oh putrane. Putrane paring asma sinten? Sigit Haryanto. Sigit Haryanto. Putrane pinten? Tunggal Oh namung setunggal. Bu sinten iki Bang? Sumini. Oh sahabat peduli teman dari Banda ini namanya Bu Sumini. Dia tinggal di Desa Paju nggih. Nggih. Paju, kecamatanipun kota Keber KTP-ne kula ya, KTP-ne. Paju Ponorogo. KTP-ne tuh lihatin. Nggih. Mboten damel KTP nah. Alamate. Niki to. Nggih. Sampeyan ben dinten keseharian nyambut damel napa? Saiki kon larang nang anak. Kon laran dari ya? Dhisik nang sekolahan ya namanya wong-wong. Hmm. Manten. Nggih. Gek niki pikantuk bingkisan saking sederek londo nggih. Nggih. Peduli teman dari Belanda. Nggih. Mugi-mugi berkah lan barokah. Manfaat nggih. Nggih. Kagem keluarga panjenengan. Nggih. Nggih. Amin. Niku matur suwun dulur londo pripun? Nggih. Menika matur suwun dulur londo. Nggih. Matur suwun sederek saking londo. Jangan matur. Njen matur. Terima kasih. Terima kasih, Bu. Nggih. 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 Saentawis cekap semanten kula kabaden terusaken lampah nggih. Nggih. Matur suwun. Dilanjut niku wau nggodhog napa niku wau? Siap nggih. Mbah, iki kula teng Rikau saking Peduli Teman Belanda. Iki kapure berbagi bingkisan lebaran dumateng Mbah Sinto. Nggih. Mbah Sinto niku sakit napa? Sakit. Nggih, keluhane sakit napa Mbah Sinto? Saya Paru-paru nggih. Paru-paru pun sampun dangu. kados asma ngoten. Kados asma ngoten niku. Oh, nggih nggih. Teng griya kalih sinten? Kalih kula. Putra putrine Nggih. namung tiyang kalih. Nggih, kalih putune tunggal. Kalih putu setunggal. Nggih. Niki saben dinten jane kegiatane. Kesarane nyambut damel teng pundi? Kula to? Nggih. Teng pabrik rokok Janoko. Teng Tasik to pabrik rokok niku. Nggih. Tasik Mboten Janoko. ketang seminggu mlebet 3 tesih. Oh, alah seminggu namung 3 Nggih. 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 Nasihan bahan nggih Kalih putu. peduli teman dari Belanda. Inilah keadaan dan kondisi dari Mbak Sinto yang berada beralamatkan di Paju, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur. Ini hidup bersama anak beliau, hidup berdua dan cucu, dan kehidupan sehari-hari menjadi tulang punggung adalah anak beliau yang bekerja di pabrik rokok Janoko, yang mungkin operasionalnya untuk pabrik rokok Janoko Ponorogo ini 3 kali 1 minggu. Jadi terima kasih peduli teman dari Belanda atas sumbangsihnya memberikan bingkisan edisi Ramadan Lebaran ke Mbah Sinto. Monggo Bu, Mbah Sinto niku mboten tiyang nggih. Niki sederek saking Londo. Ngucapne terima kasih. Mugi-mugi berkah Amin. lan manfaat kagem keluarga panjenengan Pak nggih. Walaupun sekedhik niki mugi-mugi saged manfaat kagem keluarga panjenengan. Saya wakil dari Belanda
peduli teman Belanda mewakili mengucapkan monggo matur suwun sederek londo. Matur suwun sederek londo. Mugi berkah barokah. Mugi berkah barokah. Amin. Pun ngoten mawon nggih. Kula tak pamit. Matur suwun. Nggih. Kok ngertos mriki kula niku nggih. Assalamualaikum. Bukan. Oh, alah. Moga Moga. Ya, nggih. Moga, Mbak. Kaset ngaten itu. Pariem sing asli. Nggih. Niki Bu Pariem sakit napa? Komplikasi. Komplikasi. Nggih. Sampun dangu. Sampun Pun pinten wulan tahun? gangsal tahun. 6 tahun aja iki lho. Gangsal tahun niki nggih. Nggih Bu, niki kula mriki wau dipun utus kalih sedulur saking Londo, peduli teman dari Belanda. Niki kapure mbagekne. Niki napa wontene niki sembako nggih, Met nggih. Nggih. Niki wonten Met. Wonten roti nggih, gendis, mie, wos, minyak. Niki mengke nggih saged segedi-gedi Oh, nggih. Nggih. nambahi Matur suwun. nambahi dumateng sampean nggih. Mugi-mugi berkah lan enggal diparingi kesarasan nggih. Nggih. Amin. Amin. Nggih. Kula wakil saking peduli teman dari Belanda namung ngucapne matur suwun. Mugi-mugi nggih mugi-mugi selalu diparingi kesehatan. Terima kasih sahabat dari Belanda atau Wiga Staging Opening from the Netherlands atas sumbangsihnya kepada Ibu yang lagi sakit. Dia menderita sakit komplikasi sudah hampir 6 tahun dan semoga beliau segera diberikan kesembuhan dan terima kasih atas kepeduliannya. Kita akan meneruskan ke tempat selanjutnya. Amin. Semoga berkah. Nggih, nggih. Amin. Amin. Pak Kulon Wun. Paring asma sinten? Kula Sukesi. Sukesi wonipun pinten, Pak? Itu. 76. Daleme ingkang pundi, Pak? Daleme niki. Oh, niki nggih. wau. Nggih, niki Teng wau. griya kalih sinten? Kalih adik. Kalih adik. Nggih, sami setri napa anu? Adike kakung. Oh, adike kakung. Nggih, kan riyen mempun simah. Mboten dados simah mboten dados. Lah nek kula gadah yuda, yuga kula setunggal, griyane enten Bedowi. Oh, betul. Nggih. Jalan Mangga. Jalan Mangga. Nggih, Mbah niki enten bingkisan lebaran nggih saking Nggih. sedulur Londo. Nggih, nggih. Matur nuwun Nggih. sanget, nggih mugi-mugi diparingi sehat, Amin. dasar lancar asale nyambut. Nggih, amin matur suwun dulur Londo. Ngoten Nggih, kan. matur nuwun derek Londo. Nggih, sampun maringi niki. Maringi. Semoga berkah, Semoga berkah, barokah dan barokah, manfaat. Nggih. nggih kang maringi nggih paringi Amin, kesehatan, amin. panjang umur. Amin, amin. Nggih. Santois ngoten mawon. Mari nggih. Mugi berkah, barokah. Nggih. Amin. Kula niki yoga kula nggih namung Nggih, kula nuwun, Mbah. Nggih, Assalamualaikum monggo. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Paring asma Tukimah. Mbah Tukima. Nggih. Teng griya kalih sinten?
Kula. Nggih, Riyen kalih saniki kalih putune mriku. kalih putune saniki. Nggih. Nyambut damel napa benari-ari? Kula namung nganu niku. Rencangi bungkus-bungkus roti putune niku, Pak. Rewangi bungkus roti. Nggih, kalih momong putu kula. Kalih momong putu. Nggih, ngoten niku tok nggih. Nggih. Nggih niki, Mbah. Niki saged bingkisan lebaran saking Peduli Teman Belanda nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Jenengan asmane sinten? Kula Putri, Mbah. Jenengan niku jenengan Nggih, jenengan. ngliwati mriku nggih njimbe. Nggih. Oh, Nggih gadah sederek. gadah Pak Semin namine. Pak Temen. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih niki santawis ngoten mawon, mugi-mugi Kula berkah lan ndoaken barokah nggih. jenengan anu rezekine kathah. Amin, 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 amin. Paring Nggih. rezeki kalian Gusti Allah. Amin, amin, nggih. Pareng riyen nggih kula, nggih. Pun monggo jenengan lanjut. Niki iki ponakan kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Paring asma. Kula Pak Yasin. Pak Yasin. Jenengan Kula Putri saking jenengan. Putri. Kudri. Putri Peduli saking Teman Oh, dari Belanda. nggih. Bu paring asma sinten, Bu? Bu Purwati, istrinipun Pak Yasin nggih. Pak Yasin iki napa leres keserane nggih mijet ngoten iku. Nggih. Mijet kesel Kesel, napa nggih, kurang mijet kesel. sampun Nggih. mlampah pinten taun. Ya, terang langkung nggih. Pinten taun. Pun dangu 6 taun. Nggih sakit niku kawet enem napa kawet alit Sepuh. oh sepuh. Nggih, terang langkung mulai anu niku Mas. Pindah. Pindahan niku lho. Rumah sakit. Rumah sakit lho. niku nggih mulai sakit terus nek kalian mijet niku kawet enem napa nggih pun sepuh niku. Pun sepuh. Alhamdulillah Alhamdulillah diparingi keahlian pijet Nggih. kagem nopang ekonomi nggih. Ya, nggih. Nggih. Nggih niki kula diutus saking sederek Londo, dulur Londo. Oh, Maringi bingkisan Nggih, kagem lebaran moga diwajib wajah panjenengan mugi barokah lan manfaat nggih. Sakedi tapi Nggih. mugi barokah nggih. Matur suwun sederek Londo. Nggih. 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 Santawis ngoten Mboten mawon. narak. Nggih. Nggih, kula badhe. Teng mriku mawon pun. Ndak cobi sampean jalan. Nggih, dimasukkan. Jalan cobi jalan enggak mriku. Nah. Pun enggak mriku mawon. Nah, Tengah lalu setengah hewe. nggih. Dan ini dilambai. Kula saking jenangan. Sedulur jenangan. Tapi kula diutus dening sedulur saking Londo. Niki. Nggih. Oh, iya. Nggih. Niki Pak Gunung kok sajare kok sakit kaki. Nggih. Ngoten anune pripun? Napa? Riyen awet alit napa Alah ampun nikah. Ampun nikah. Ada iku kali. kecelakaan. Boten anu. Diabet. Oh diabet asalipun. Nggih. Tapi terus sak bibare operasi pun sehat ngoten nggih. Alhamdulillah ampun. Alhamdulillah langsung sehat. Nggih. Nggih. Niki Pak Gunung niki saged pikantuk paket lebaran nggih saking Peduli Teman Belanda. Peduli Teman niki mungkin wonten roti nggih, wonten mie, minyak, gendis, kalih beras. Nggih. Walaupun sekedhik niki kula niku wau diutus kalih sedulur Londo kapurih berbagi dumateng keluarganipun Pak Gunung. Nggih. Ya menika kula tampil matur sembah nuwun mugi-mugi amalipun diterima Allah menapa usahane kersanipun lancar. Amin, Dan amin. niki pose niki pundi? Kanjeng? Pose nggih Londo. Londo mriko. Dadi tiang-tiang dari Belanda. Oh, niki enten anu patokane sing enten wingi niku. Nggih. Niki anu
londo riyen. Nggih. Enten ta? Nggih, enten. Sok pinentan pisane emut kula nate disurvei ngoten lho. Nggih, niku nggih welasasipun saking sederek londo ngoten. Nggih. Nggih. Santen wis ngoten mawon, Nggih. Pak Gunung. Kula tak gadhe lanjunaken apa? Badhe temu ndi malih? Nggih, kareng nggih Mbah Kilan niku Pasrah. Pak sinten? Pasrah. Wah, ngaten mawon mboten sah bapan. Mbah. Mbah kula nuwun, Mbah. Assalamualaikum nggih. Niki astane. Nah, paring asma sinten? Mbah Kasih. Mbah Mbah Kasih. Pak Kasir. Mboten saged anu. Oh, ngoten. Nggih, kok ceryamen sampean niku, Mbah. Nggih. Nggih. Napa? Mbah. Anu, sederek. Karepe, sederek Mbak Kasir nggih. Niki yuswanipun pun pinten, Bu? Niki 7 dosa nggih pun langkung. 7 dosa pun langkung nggih, Nggih, nggih. 8 dosa. Pun Mbak, Mbak Kasir. Mbak. Nih, niki nggih. Niki. Nggih. Mbak Kasir niki saking santunan. Nggih. Saking peduli teman Belanda nggih niki. Nggih. Nah, iki sedulur Londo. Niki keadaanipun Mbah Kasir, sahabat, dan terima kasih atas supportnya kepada Mbah Kasir Nggih. untuk saudara-saudara di Belanda. Semoga apa yang Anda bagikan mendapatkan berkah dan barokah. Mbah Kasir ini beralamatkan di desa Putih niki. Patian Kidul. Oh, Patian Kidul, Jalan Sanan nggih. Siman. Nggih. Berhubung inilah kondisi dari Mbak Kasir ya. Nah, ini sebenarnya sehat. Mbak Kasir ini sebenarnya sehat dan lucu. Nggih. Alhamdulillah. Berikan. Nggih. Alhamdulillah niki nggih. Untuk sahabat, terima kasih. Nanti kita sambung selanjutnya ya. Nggih. Pun Mbak Kasir. Niki jamaah. Terima kasih matur suwun. Ora usah dicepet, Mbah. Ora usah. Peduli teman dari Belanda, kita menyambangi anak yatim, berbagi ke anak yatim atas nama Dik Jahra. Dia adalah seorang yatim, masih sekolah dasar ya. Kelas berapa, Dek? 4 SD. 4 SD. Sekolahnya di mana, Dek? MI Ma'arif. Ini dapat bingkisan lebaran ya dari Peduli Teman Belanda. Ya. Kagem Dik Jahra. Nggih. Niki kenapa lho, Dik? Sumbangan niku cobi. Nah, niku mengke enten roti nggih. Enten roti, minyak, mie, beras, kecap, lan gula. Purun roti mboten? Roti purun nggih, engko nggih damel lebaran. Nggih, pripun saiki ngucapne matur suwun dulur Londo. Nah. Matur suwun dulur Londo. Terima kasih. Terima kasih. Semoga berkah, Barokah dan manfaat. Sukses selalu untuk Peduli Teman dari Belanda. Sukses selalu untuk Peduli Teman Belanda. Terima kasih adik, nggih. Semangat nggih belajarnya nggih. Oke, matur suwun. Bantuan untuk anak yatim atas nama Rara, dan anaknya Ibu Surati. Beliau ini Rara kelas berapa, Dek Rara? 7, kelas 1 sanawiyah ya. Rara ini anak yatim. Ini bantuan
paket lebaran dari Peduli Teman Belanda. Dan ini ibunya Surati, beliau ini tinggal, ini rumahnya. Suaminya sudah meninggal 2 tahun lalu. Ini keadaan rumah beliau hasil dari bedah rumah. Nah, ini kondisinya diangkat. Nah, ini untuk santunan anak yatim, mugi-mugi berkah, barokah dan manfaat. Monggo matur suwun dulur londo Tang Rara. Monggo. Matur suwun dulur londo. Terima kasih. Terima kasih atas Terima kasih atas bantuannya. semoga berkah, Berkah barokah. barokah. Amin. Niku nggih. Ngoten mawon. Matur suwun nggih. Barokah. Amin. Kondisi dari dapur Ibu Surati.